nemu tuwa luwih dhisik. Ampun ngantos mekaten Kakang Mbok. Menawi mekaten menika naminipun menang-menangan. Menika tegesipun mboten adil. Menika mboten adil. Nadyan Paduka menika garwa sepuh. Adat lupiya garwa ingkang sampun sepuh menika menawi nglairaken malah mbebayani. Kula kemawon sinuwun. Ora aku wae, kula kemawon. Aku wae kowe sing enom sing ngalah. Wis aja padha rebutan ya wong ayu. Sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha ndak tresnani. Mula pelemper tangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu kekarone. Yen wis kok paro, yen wis kok sigar pelemau enggal daharen. Yen sliramu sekarone padha-padha ngarbinine, tak kira iki mengko bakale luwih prayoga nini. Menawi makaten do sinuwun kadereng raos kula tan bangkit pinambeng daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelemper tangga jiwa batobat. Kula aturi maringaken pelemper tangga jiwa kala wau do sinuwun nyoh mara gage tampanana wujuding pelemper tangga jiwa iki nini. Dosotyaning sun Gusti walasa dase kaswase margiya lara asmara arang-arang ugong mangarang diah paringa usada Narito pelemper tangga jiwa kang amung sajuga binelah sinigar dados kalih. Peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro. Peleme sing lanang nggur siji sing mangan bojo loro. Wis kaya ning film-film kae. Oh iya. Nalika semanten pagedonganing lampah putri kekalih nenggih Sang Retna Didalah Retna Dati wis nggarbini lumampahing wekdal sak kedheping netra. Kedhep sepisan sak candra, kedhep kaping kalih rong candra, telung candra, papat lima enem pitu wis wancik wahyaning mangsa kala. Jabang bayi medal saking guwa garba miyak langse Gumbala Giri kocap ana kaelokaning jagat. Bayi kang wis den lairake dening garwa kekalih amung wujud separo-separo.
Waduh. Oh. Sinuwun ngaturaken sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Tobat sinuwun. Teka kedah kados makaten lelampahanipun. Kenging menapa lairipun jabang bayi mboten jamakipun manungsa limrah. Wujudipun namung sepalih mekaten sinuwun. Oh. Dewa. Kula nyuwun pengayoman. Teka kados mekaten lelampahanipun ingkang kedah kula sandhang. Lelakon iki mesti bakal jejereng wirang marang asmane Prabu Briyudrata. Ing ngatasé aku iki Nalendra Gong Binetara, ning nyatane panjenengan ingsun duwe putra wae kok wujute mung separo-separo. Yayi, yen to nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh. Kawanguran dening para sentana negara Magadha. Ora wurung ngomong bakal ngorek-orek pasuryane wong tuwa kang ora bakal bisa dibusek selawase ngurip. Tobat. Lajeng kersanipun kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti kahanane Atmajaku. Mundhak bebanger asmaning Prabu Briyudrata kene anakmu tak buange ana sajroning alas. Duh sinuwun, menapa paduka badhe kami tegan dhateng putra paduka piyambak ikhlas naya Yayi. Atmajaku kang wujud ora wantah janma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendraning pun kakang. Tobat. Nanging punika putra paduka do sinuwun ora sah ndadakaken gunem kang tanpa guna. Mara gage wenehno aku tak buange ana alas. Ora sudi aku duwe anak sing kaya mangkono. Tak buang ana tengah alas supaya tetep arum sing dadi asmane Ratu Magadha. Prabanya Surya sumerat ing samudra miwang Wanadri. Jurang jero ana rasila. Iku anakku. Senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah, nanging sejati atiku banget ora negakake kowe mapan ana ing tengahing alas kene. Nanging iki mujudake siji-sijining srana supaya ora kawanguran dening kawulaku ing negara Magadha.
yen pancen iki mengko kowe dikodratake uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu. Mundak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa. Oh. Biyu. Aku Nyai Jara sing bau reksa alas iki. Wiwit mau aku mambu wujute getih, tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan. Lah kok dadi iki ana wujuding bayi. Bayi iki dibuwang ana tengah alas. Kamangka bayi iki wujute mung separo-separo. Biyu manungsa kok tega banget kowe buang karo anakmu. Ora sumbot karo lehmu gawe mbiyen. Lehmu gawe cengklak-cengklik senenge ora jamak. Bareng anak wis lair, bayi ora salah, bayi ora luput kok buang sanggon-nggon. Iya, bayi iki bakal tak reksa. Gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo, kowe tak paringi tetenger Joko slewah ya jabang bayi. Joko slewah sing dadi tetengermu. Aku Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe. Kowe uga tak tambahi jeneng ya kuwi Jara Sando. Amarga ngempek iyom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara. Senadyan wujudmu ora lumrah, nanging aku ngerti sing dadi karepmu. Lambemu wiwit mau klomat klamet merga kowe wiwit lair ora nyecep susune mbokmu. Yo, aku arep nyusoni kok ya wis ora metu. Pendel kuwi malah mambu mbako ae. Ya. Aku kepengin supaya kowe bisa dadi manungsa lumrah. Nang kowe bakale tak dusi nganggo banyu gege supaya age-age enggal gede. Sinartan aku bakale njaluk karo sesembahanku, ya kuwi Sang Hyang Bathara Kala dewaning setan, supaya wujudmu bisa gagah prakosa ya nang. Banyu gege nubuhakan ing bebayu kasiram ing jabang bayi ampre sakti lan kalah
dasare sang Dara Sandha Dina ganti sasi, sasi ganti taun, lalu diwasaning wanci. Jaka slewah ya sang Jarasandha den dusi kalian banyu gege. Dadya gedhe, dadya diwasa. Gagah prakoso, sentosa dada baune. Halamun Cinandra kalamun Cinandra solahe Jarasandha panyayah lintang panjrina.
Wahyut Jara sandha gura rupa mangasas kati angin pangsam palka prapal selo kapalasa satu lumayu mangungsi kagiat kagudo kang jogo-jogo bumi Allah Arca Mandhik sejatining alam ingkang tinudenging jagat. Biyung anapa ngger Jara Sandha? Miturut kandhane Biyung Jara Sandha ya Jaka Slewah iki mung anakmu pupon. Mung anakmu angkat. Lah banjur wong tuaku sing sejati sapa Biyung blakakno. Jara Sandha, piye? Mangerti yo. Kowe kuwi sejatine dudu putraku. Nanging kowe kuwi putrane Nalendra saka negara Magadha. Jejuluke Prabu Briyudrata. Prabu Briyudrata, iya. Loh, layan pancene kaya mangkono tegese aku iki anake ratu. Iya, kowe kuwi putrane Nalendra. Ewadene ibumu kuwi ana loro, ya kuwi sesilih Retnadi lan Retnadati. Yen pancen aku anak ratu, kenang apa kok uripku lairku ora mapan ana ing kraton. Malah aku urip, aku diwasa ana tengahing alas Biyung. Jara Sandha piye? Amarga biyen lairmu kuwi ora wujud manungsa lumrah. Lairmu mung wujud separo-separo. Lairmu sak sigar. Dadi sing saka guwa garbane Dewi Retnadi tangane ya nggur siji, tangane sijine ana guwa garbane. Bojo keloro ya kuwi Retnadati. Tumuli lingsem utawa isin bapakmu Prabu Briyudrata, tumuli kowe dibuwang ana tengahing alas kene. Ing pengajab kowe tumekaning pati, nanging Gusti isih ngayomi karo kowe. Bathara Kala dewaning setan isih ngayomi karo kowe lumantar tanganku. Bayi tak rumpaka satemah dewasa ya dadi kowe kuwi Jara Sandha. Woi, alah. Woi. Oh. Ah. Krudha montap lerekina tabdu kaya sinipi Jojo bang mawi ngwengis kumedhot patoning ati yang satelek ora pantes urip sing jenenge Briyudrata ing atase manungsa nanging babar pisan ora duweni jiwa kamanungsan.
Mentala tegel tega karo nasibing anak. Sing tak jaluk mung pangestune Nyai Jara mbokku. Tak jangkae negara Magoda. Patenane manusa sing jenenge Briyudrata wae. Dadi dina iki kowe Jarasandha bakal lumarep ana negara Magoda. Briyudrata arep mbok pateni. Pancen bener, Mbok. Pancen kudu kaya mangkono. Nanging aku mitungkas. Nanging mbokmu Nyai Jara paring piweling karo kowe Jarasandha. Simbok arep meling apa karo aku? Sakwuse Ratu Magoda Briyudrata wis mbok pateni, ora wurunga iki mengko sing bakal dadi ratu kowe. Sing bakal dadi ratu ana negara Magoda kowe. Mbokmu Nyai Jara meling. Dina iki ana ing negara Magoda kuwi wis kondang kaonang-onang kajuwara saindenging jagat raya negara sing tansah ngugemi ing reh kapercayan lan kapitayan manembah marang Gusti kang murbeng dumadi. Sawuse Jarasandha iki mengko dadi ratu, kiblate wong sak negara Magoda kudu mbok owahi. Kiblate wong sak negara Magoda kudu mbok owahi. Para kawulamu aja mbok olehi manembah karo Gusti sing nyipta jagat. Nanging kudu manut karo agamane mbokmu sing ngrumpaka kowe ana alas, ya kuwi agamane Nyai Jara. Para kawulamu ing negara Magoda kudu mbok kon nyembah marang Bathara Kala dewaning setan. Ngrestokake dawuh, Mbok. Yen wis kabeh mbok kon nyembah kelawan Bathara Kala, supaya anggonmu dadi ratu bisa langgeng. Supaya anggonmu dadi ratu bisa awet, bisa kuncara saindenging jagat raya palibasan Anyakrawati Ambau Denda. Ana paribasan Jer Basuki mawa beya, kelakone Panjangga kudu mawa pangorbanan. Kudu ana tumbal kinarya adeking ratu. Apa sing dadi tumbale, Mbok? Kowe kudu nganakake upacara syukur sing jenenge upacara syukur sesaji ludra. Sesaji ludra iki syarat-syaratane utawa pitukane kudu nyembelih ratu cacah 100 negara. Nyembelih ratu 100 negara, ndase lan getihe ratu 100 negara mau konjokno marang sesembahanku, ya sesembahanmu Bathara Kala. Ya kanthi cara iki anggonmu dadi ratu mapan Magoda, bakale awet, bakale kondang Jarasandha. Wis tak dawuhmu, Mbok. Nyuwun pangestu. Briyudrata!
Bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Aku wis tekan ana ing negara Magoda. Ana pawongan sing ngendhek sing dadi lakuku. Sapa kowe? Aku Warangka pepatih mapan ana ing negara Magoda. Jenengku Patih Tameng Yuda. Patih Tameng Yuda pancen bener. Dampyak-dampyak ninggal tata krama, ninggal Subasita kang sarta yuda negara. Sapa sing mbok goleki? Dudu kuwi sing tak goleki. Aku goleki Ratu Magoda, sesembahanmu Briyudrata kandhene. Yen wis ketemu Briyudrata, arep tak bondo tangane, srimpung sikile, babat gulune. Apa dosa kang sarta kaluputane Ratu Gustiku Prabu Briyudrata? Dosane digendong lupute diendhet, kowe ora perlu mangerteni tumrap kesalahane Ratu Gustimu Briyudrata. Sing baku, kowe gelem nyimpang iwa utawa nyimpang nengen apa ora? Aku ora bakal sumingkir saka papan iki. Wis dadi kewajibane Patih Tameng Yuda, ya kuwi njaga ngreksa marang kawibawaning ratu. Tak loke sadosamu kowe. Hei! Ayo. Hei! Ayo sing seru. Yo! Ah! Ya! Wah! Tuh! Ah! Jabat nganggo pedang Kyai Samber nyawa. Uncat nyawamu Tameng Yuda. Ndi Briyudrata? Iki wonge, iki dapure. Yaksa Guru upare sedeng alendra. Yaksa alaku ingkang malawalaya ingkang ngusik to ngusik. Iki sapa iki? Wanuh-wani ngrusak kayuwanan katentreman ana negaraku, negara Magoda kene. Jenengku Jara Sanda. Mestine kowe ora lali, mestine kowe ora pikun. Biyen kowe nate mbuwang jabang bayi kang wujude mung separo-separo. Anakmu sing mbok buang saiki wis dewasa. Jenenge Jara Sanda. Ya aku iki. Ayo, arep apa kowe? Oh. Bedhe. Bedhe Jara Sanda anakku.
Oh, anakku. Anakku wong bagus, anakku wong jentara. Pun Rama nyuwun aksama ya nggir. Pun Rama banget ngonjokake rasa syukur marang purbaning Gusti. Awit anakku wis dewasa kepara gagah prakosa prawiring yuda. Pun Rama wis rumangsa. Pun Rama wis rumangsa ora pantes dadi ratu ngendhaleni kendha kencenging negara. Kawit aku ngrumangsani nata keluarga wae aku ora pecus. Mula kanggo srana panebusing dosaku, aku bakal lengser saka negaraku negara Magadha. Tumuli kowe bakal tak wisuda dadi ratu mapan ana negara Magadha kene ya nang. Piye? Aku mbok kon dadi ratu, yo. Ora susah mbok perintah, calone ratu Magadha kene iki aku. Nanging aku gelem dadi ratu Anyokrawati ambau dendho ngenyam kawibawan ana negara Magadha. Yen mbok wenehi bebono, yen mbok wenehi pisungsum, gumlundunging ndiasmu Priyadrata. Hey! Ayo! Hey! Apa bajingan gue? Ati dening tangane anakmu dina iki kowe. Modiar kowe wong tuwa ora urus. Tak beset kulitmu dadi sewalang-walang kowe. Kulitmu dina iki bakal tak dadekne tambur. Tambur mau tak jenengke tambur Kyai Gurnita. Tambur Kyai Gurnita mau bakal tak papanake ana Gunung Setyaka. Sapa wae sing mlebu ana ing wilayah Magadha, tambur kuwi mau bakal muni dhewe tanpa tinabuh. Iki Ratu Anyar Magadha, dudu Priyadrata Jarasandha.
wiwit dina iki negara kene bakal tak salini jenenge. Bakal tak ganti dudu negara Magoda nanging negara Giribajra, tegese kekuatan kang gegirisi. Manut welinge mbokku Nyai Jara, kabeh kawulaku ing negara Giribajra kene wiwit dina iki kudu nyembah marang Sang Hyang Ludra ya Bathara Kala. Lan uga manut dawuh pangandikane Nyai Jara ibuku. Kanggo srana langgeng lan kuncarane anggonku dadi ratu mapan negara Giribajra kene. Wiwit dina iki aku kudu mbekakak beleh ndase ratu satus negara kinarya wujud bektiku marang Sang Hyang Kala sesembahanku. Upacara kuwi sinebut sesaji Ludra. Kanthi cara iki aku nganakake sesaji Ludra, Jarasandha bakal iso nguwasani jagat raya. Jarasandha bakal iso ngrangsang bumi. Protaruna hangudiya sanes karo mangga sanune dumati marsudi engkawlo kakake gunane pisane sabodo dados mekaten larah-larahipun critanipun laire Jarasandha Yayi. Menawi si Jarasandha mboten dipun pejahi tartamtu badhe damel rerisak wonten Madyapada. Duh Koko Prabu pranyata wengis lan kejem ingkang dados pakarti saha tumindakipun Prabu Jarasandha. Punapa malih kagungan gegayuhan bekakak ratu satus nagari. Nuwun inggih pranyata kados mekaten kawontenanipun Yayi. Tur malihipun upamiya Prabu Jarasandha niki mangke para Pandhawa mboten saged nyirnakaken ateges sesaji Rajasuya mboten badhe kelampahan. Duh, lah kok kados mekaten liripun kados pundi, nalaripun kados pundi Duh Koko Prabu. Duh, mekaten. Awit syarat ingkang angka kalih lumadining sesaji Rajasuya
Upacara syukur sesaji Raja Suya kedah dipun rawuhi ratu saking 100 negari. Kedah dipun rawuhi ratu 100 negari. Tuh, piye carane, piye cacakane ratu 100 negari kala wau saged rawuh wonten negari Ngamarta nyekseni upacara syukur sesaji Raja Suya menawi Jarasandha taksih meger-meger urip krana Jarasandha ora wurunga ratu 100 negara kala wau badhe dipun sembelih malah kepara ndadosaken kawuningan ing ripalenggan samangke Prabu Jarasandha ingkang anggadhahi gegayuhan kepengin ngrangket ratu 100 negari punika sampun sembodo Prabu Jarasandha nyepeng utawi ngrangket ratu cacah 97 negari tegese kurang telu ingkang mapan wonten ing pakunjaran negari Giri Bajra. Duh mekaten Duh Koko Prabu nuwun nggih alakar kasinggihan kalebet paman ing negari Pancalaradya Paman Drupada kang sarta Eyang Wirata Eyang Mangsahpati ugi sampun mlebet wonten pakunjaran. Ya jagat ya dewa ya Bathara dados sakmangke sampun kasembadan Prabu Jarasandha ngrangket ratu cacah 97 nagari kalebet Eyang Mangsahpati kang sarta Paman Drupada nuwun inggih lakar kados mekaten tegese Jarasandha kurang telu nyekel ratune Kresna nuwun inggih Koko Prabu lan mugi ndadosaken kawuningan idamanipun Prabu Jarasandha kurangane ratu telu kala wau ingkang dipun kersakaken kalian Ratu Giri Bajra Prabu Jarasandha kagem jangkepipun ratu 100 kala wau tan asanes niki mangke ingkang kalebet dados itunganipun Jarasandha setunggal Ratu Ngamarta Yayi Aji ing Ngamarta angka kalih panjenengan ingsun pribadi Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna lan ingkang pungkasan Koko Prabu Baladewa. Edan aku melok itungan Kresna. Nggih Koko Prabu. Edan. Yang sat elek kabar inamloha ma'asobirin. Yo. Ngerti aku kuwi. Ngerti. Wong sabar ditek-itek kancane. Kekasih Gusti Allah ditek-itek kancane. Kuwi dalile ning umume ngono Kresna. Oh nggih pun. Lajeng menika kedah kados pundi Duh Koko Prabu Yayi? Gusti sampun paring pituduh kang sarta pepadang menawi Jarasandha lan antek-antekipun kedah dipun tumpes. Sawerga ngasirajan momongso bareng Koko Prabu murih prayoganing lampah. Kang Raka nggraita lamun sak siliring bawang malih prajurit antek-antekipun Jarasandha badhe dumugi wonten ing tanah Jawa mriki ngebak peperangan ratu 3 kala wau badhe karangket. Aku ora wedi Kresna. Nuwun inggih pramila saking menika menawi paduka Yayi Aji Ngamarta pasrah dumateng kula Dara piye prajurit Ngamarta, prajurit Dwarawati, prajurit Mandura dadekne siji ya, Dik. Ya ngestokke dalmu. Ana tetembungan, rukun agawe santosa cerah agawe bubrah. Disawijikake kanggo nranggulangi kalamun iki mengko ana bobol borot ing perkara, kalamun iki mengko prajurit negara Giri Bajra wis ngancik laladam tanah Jawa. Gandanya sekara kehadung. Usung
katedian Bratasena kampuh poleng Bang Bintulu adi sarira ngawula tumung kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris anakku kabeh Antareja Gatotkaca lan kuwi Antasena wonten dawuh Rama Kyai wonten dawuh Rama Kyai ana dawuh mapa be babe para gagi rungokno dina iki ana pakaryan kanggo kowe kabeh manunggala dadi siji kelawan barisan Ngamarta Dwarawati lan Mandura amarga sajake Ngamarta bakal ana pasulayan iki mengko bakale ana satru trubusaning wungsuh ingkang bakal ngugak katentreman negara Ngamarta Dwarawati kang sarta Mandura ing sedya bakale ngrangket pepundhenmu ya kuwi barep kakangku Puntadewa pepundhenmu Dwarawati lan pepundhenmu Mandura nuwun inggih mangestaken dawuh manunggal kekuatan kelawan prajurit Dwarawati lan Mandura kowe dadi bocah nom-noman aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa karo kowe nanging pitakonane genti diwalik kowe dadi bocah nom wis labuh apa karo negaramu lho nggih mangestaken dawuh sedika ngestake dawuhmu be budal dina iki muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih waton lamnang nyekel gaman aja nganti tundha Bima aja nganti kaya bocah cilik kang dadi lagumu Antareja Gatotkaca lan Antasena nggih amit madal pasilan sang apati sigra mranata baris nyawiji kumaleng dampyak meregut lampahe binarung krapyak watang agatik ku melarang bagi soraeku sorae rame gumuruh binarung tambur nyanteri suling slompret sesauran minangka cuntuk ing baris budaling prawadya bala kumragut gemnyamu maris
Oh, hi. Awas, hei. As. Hei, hei. Hei. Hi, ah. Oh. Ah. Hi. Awas, pa. Ah. Hei. Hei, hei. Hei, ah. Hei. Hei. Wah. Wah. Dari Sabang sampai Merauke, sejajar pulau-pulau, sanggup menyambut mencari satu di pulau Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu, Indonesia tanah airku, tanah airku Indonesia. Hei, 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 hei. As.